meninggal tiasa ngaboti kawangku sagung jajahan besok aman nemu Paris Paris sampai yu jagat dewa batara yu jagat paestung koro adikku sanggene wadene Dimas Abimanyu. Iya kakang Gatot-kaca ana tahu kakang nuninggih kang mas mestakan dawuh waktu diniki ngamato komplang dalaran para Pandhawa lagi muka wahyu katentreman lo bedak jaluk supun jaga karmaning negara. Iya kakang Gatot-kaca pancen bener aku uga wis napa sasmita yen ana mungsuh kang nekani yen ngono ayo enggal dididaki.
gading kota bocah Pandhawa amarga negeri Ngamarta wis dadi panguasane Prabu Duryudana menawi sanggene lan Abimanyu enggal sumingkira. Aku ora bakal sumingkir, wis becik yang sukune sing kudu bali. Iki lurus sayang pun yang sukune ingkang kundur datang Astina kemawon. Aswatama konjondong blong kaya sapi ompong engkang rampung ana bocah-bocah iki sendika tau kemon.
Asina entenana sawetara ketiban aji guntur dawana mbah dadi apa kowe
jagat dewa Bathara ya jagat pangestu para adi-adiku kabeh Yayi Werkudara Yayi Arjuna Patine Yayi kembar Nakula Sadewa oh harap kakangku iya nuwunku Koko Prabu Sendikata Koko Prabu Sendikata Koko Prabu yo ing papan kene iki dununge wahyu katentreman sing sapa bisa metik kembang kae ateges bisa mboyong wahyu katentreman menawi dipun keparengaken kula kang badhe metik sekarang nika semanten ugi kula Koko Prabu kaya Yayi sakara ndak keparengake nyuwun pangestu kula kang sagah Koko Prabu Pauto Raden Harjuna wis praktek ing papanjenenganipun kembang datang kiat saking hayaning kembang lajeng dawuh dumugi ing kandhang malih kabeh padha entuk gawe aku sing bakal nanggulangi Poto Raden Werkudara sampun dumugi ing papanjenenganipun kembang cepo Raden Mulya sedyane angsantik tanpa beda kaliyan kakrai Raden Werkudara ugi keparak dawa ing Bathara kabeh durung bisa kasempatan pun kakang bakal nyoba mbok menawa bisa entuk gawe
kukira rekani kara sakatar oh adi-adiku kabeh gandeng wahyu katentreman wis kaboyong mangamarta ayo padha bali mangamarta yo nggih